Sani Udakara ana cacah 1999. Kok sing mangsuli ana mung cacah loro nok. Iya, Mak. Apa audione iki kurang banter? Ujare para winasis dawing para pinter sapa sing ora gelem paring pawangsulan salam kuwi kalebet wong bakhil. Wong bakhil ki kalebu wong cedhil. Mosok wong semanding Jagarata ki cedhil nak ya ora. Ora yung. Diambali sepisan maneh sing banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Monggo tansah sesarengan ngaturaken puja lan puji syukur dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung. Dene apa rika lenggahan iki awake dhewe iso nderek-nderek ing acara malam tasyakuran ya kuwi mengeti wulan sura uga wujud paring wujud santunan dumateng anak yatim ana padepokan sapu jagat pidalemipun Gus Dedi kanthi kawontenan sehat wal afiat ora ana pambengan siji apa ya nok. Iya, Mak. Ora kata numpen shalawat salam tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang tansah dipun antu-antu syafaatipun dumugi benjang wonten yaumul kiamah. Allahumma amin. Dumateng para sesepuh pinisepuh haji sepuh kasepuhan kang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur kang sampun hangkuraken ribeting badan pancandriya sinungging akrama kang tansah dhat sinudarsana. Sangya dumateng para alim ulama Rama Yai Bapak Pendhita kang sampun memetabeting kitab kang kineblat sedaya para umat yana kang rinten kelawan dalu tansah sumanding wahyuning ilahi kang tansah dhat pinundi-pundi. Uga tansah ngaturaken dumateng sedaya warga masyarakat dusun Semanding Desa Sumber Mulya Kecamatan Jagarata ingkang tansah dhat gunematan ugi dumateng para tamu undangan saking Dinas Kabupaten Jombang nyuwun pangapunten mboten saged nyebataken setunggal bloko setunggal tansah kasdu pinarak lenggah lan ngrahapi dedaharan kang sampun cumawis kanthi maradikaning penggalih. Iya, Mak. Dadi awake dhewe uga melu mangayu bagya nggone Gus Dedi mengeti acara ya kuwi malem Muharram tawa sura. Nadyan to iki durung klebu sura, awake dhewe suga nderek mengeti malem tirakatan mapak wulan Muharram no. Uga santunan anak yatim. Iya nok nggone awake dhewe sewanti nimbalan ki mau sak gotrah, sak kukuban, sak kanca rewang ora mung ijen awake dhewe dene bengi iki ngrawuhake pesinden cacah 1 2 3 4 5 6 7 8 9 separo. Kok separo sing kidul dhewe iki. Jan apik. Wah. Uga ngrawuhke bintang tamu. Sapa? Dulur kuanom Nduk Nimas Niken Salintri kalian Prigel Pangayu Anjarwening. Uga mengko ngrawuhke dulur lanang pelawak saka Kabupaten Nganjuk
putranipun almarhum nggih menika Bapak Kolik. Iki kangge murawakane tetembangan diwenehi sing nyemek dhisik. Biasane sinden sing nyemek kuwi sing ndi, bagiane sing lor dhewe nok. Menika mepet mojok lor ngetan ingkang pinaringan Bu Sri Umi Rahayu. Bu Sri Umi Rahayu, wajan kuwi sinden 3 jaman wisan. Kancane dhewe entek panggah ijik. Kuwi ngono klangenane sing ngendang. Sing ngendange klangenane Bu Sri. Monggo Bu Sri kula nyuwun tembang kunone riyin. Jineman mari kangen. Oh nggih, mari kangen. Awit menapa sampun sawetawis dangu para pesinden niki jan kumpul dadi siji jan kaya reoni. Jan apik. Mugi-mugi niki sakbare tuanggapane kuwabeh laris. Laris amin. Dalange ya laris. Amin. Rezekine tambah akeh. Amin. Amin. Lek iso ya kumpul ngene terus ya. Nggih, kula nggih dongakne sehat nih Pak Dalang nggih. Kula dongake sehat. Nggih, umur ingkang barokah. Oh mek sik swidak loro ae. Pinten? Swidak loro. Swidak loro. Wah, Kelahiran swidak 5. Nggih, monggo Bu. Mari kangen. Gak krungu dindingane sing banter. Lalu mangsa anu sulit magut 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 Monggo keplok sareng. Lalu mangsa tajam ulatane manusule magut yuda rampok ramane dewe yen kasepok yen kasepok yen kasepok bratane loro asmara ya bapak ya bapak dole Yuk. Isor karo kekemae ngaku joko loro-loro anake jalali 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 manusemono nalikane lambar kula intak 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 intik intak intik intak intik saben sore manem
mane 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 man nalikane nglamar kula aja lali wajib panen sun pepika sun kapinto ya pak edolip aja mangkal marang priya ya layo mas ya mas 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 masku dhewe sona pepinto jemangkal marang priya Nggih ngaturaken gunging panuwun Bu Sri ingkang sampun nembang menika mari kangen.